Koko Prabu menika ngendika menapa? Wis ora dadak kowe kumbra dadak kowe sila. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara. Kowe kongonan loro Kudara ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Ah kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Kudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon. Apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Kula suwun inggih nuncupaken asta kekalih kunjuk wonten ngersanipun Gusti Akar Jagat. Kula aturi maosaken surat Al-Fatihah kagem Pak Sina Nugroho Swargi ingkang ngrasuk agami Islam dene ingkang ngrasuk agami sanes kula sumanggaaken.